Coba iki ganti Mbak Eni Wulandari ingkang saka Blora Mustika. Iki ya ini. Jan rumah saku kok. Iki presiden kutilang dapur no ya. Jumeneng Mbak Eni. Salatullah salamullah tawasalna bismillah wa bi rasulillah wa min jalilillah ya lillahi ya Allah. Aduh jan. Mbak Eni nggih dalem Mbak Limbu. Duh kebayake sae ting kertip yo. Jan padha karo nggone Mbak Ima. Nggih. Heeh. Patungan kok niku. Oh, urunan. Nggih. Pripun kabare lak nggih sehat-sehat kemawon to Mbak Eni? Alhamdulillah sehat. Melu seneng, melu bunga. Duh. Presiden pokoke angger pawakane lemu, ginuk-ginuk. Nah, dek iki jan. Genah tahan banting nek iki. Mosok ibarat kapal ora uling nek iki ya iki. Ya. Cobi Mbak nembang nek jenengan iki yo khase yo tayupan. Dadi ledek nek sampeyan niku. Ngetokke lagune dhewe mawon. Men mbok menawa iso kondang lagune dhewe. Judule Tali Tresna. Tali Tresna dibawani Kinanti Slendro Songo. Kinanti, ning ning nong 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 nong. Saniki nggih. Sesuk. Ya saiki kok wayangane saiki kok takon saiki. Mboten ngoten ana nesu lho, Mas. Mboten, kula mboten nate nesu kok, Mbak. Apa tau ngerti to aku nesu iki ora tau. Oh, mboten. Nalikanira ing dalu wong agung mang sasameti ora ngono lagu ora to nano Aku ngematke sing gender iki aku wedi lho. Wah kuwi bocah isih alim kok kuwi Al Furqan iki isih alim. Iya. Tali tresna jroning kidung. Kowe nek melu cakrane ngrat aja alim-alim kon Furqan. Oh. Rawan sing wong alim-alim iki do kena coba. Contone sinten niku? Aku. Oh, jenengan. Nate anu to, sing coba to. Walah, aku biyen oleh kedanan karo Puri iki nganti Puri ni. Puri iki aku nganti lepek-lepek ora tak tembung ora gelem. Ya tega temen. Sing dirah Puri apane? Ngantuke lho Mas senenge. Nek ngantuk kok ketok ayu. Dadi upama dadi bojoku mung tak kon turu terus ae. Ngoten nggih. Ayo. Kidung tresna ing nandi Presiden iso suarane iso galik-galik. Angger nyembat nembangi srepek ngono piye wis kaya sinden tuwek tenan. Oh nyat pun suwek kok Mas. Oh pun tuwek to. Nggih. Kelahiran tahun pinten? Kula. Heeh. 1918 Mas. Wah tuwek men. Nggih, barengane kula pun modar kabeh kok. Wah iya.
19 karo barenge ngadeke jamu jago. Nggih. 19 18. Tuwek kono, ora iso tak uyuhi. Malah jenengan sing tak uyuhi. Weh. Pengen tak uyuhi piye? Moh. Udah menimpa tenanan. Girap-girap. Terus kinandira sahas asmara asmara keketinali tali tresna jampi kapang kunjuk dateng Bapak Saturi. Iya, ya nyuwun tali tresna karo mari kangen karo soto kemiri. Iya. kapanggih sirawang Coba nok lagu gaweanku dhewe judule Tali Tresna dados. tali tresna jroning rasa wis angiket kekedhet kirakat tumanem sanubari wong sikit sira tresnani sedina kaya sewidu aman rasa kangen jroning ati lelewa gawe bingung wong bagus aku nandang dangdut keco. Tresna tenan nganti tekeng pati.
matur nuwun Mbak Eni. Nggon bait guri dige parikan yo penak. Mlaku ngetan bali ngulon Mbak Eni. Tresna tenan Mas, jadi gawe guyon. Cocok penak. Nandur suruh banyune agung. Yen ra weruh Mas, kok atiku bingung.